Pirater kali wis dinuntun kuwi madyane ing sor kangi. Rikala sapono jumana wonten sangi dhewe. Tetep ditemu pirang loro pira. Pasangan ingkang minangkani. Pramita pasangan yo besar. Dene Kuswara dene Putra Jagat wong apa iku sing kaping pindho. Kita Wonten sekar taman sinapran ki bisa mlojo. Kangus ambuka kita suka sasrita. Kirantre kali genya kebir parwis pono lato pisang rojo kan mung pisang kok ya mung sepisan. Panjo buka jembatan kajunjung derajat tiro kira tadi kawin terpindah itu gue panggil awan narongko bukasan getirong tetes daging rong tampet mewah balung rong teknekus panu gak jadil sawiji parani sang joko sang menyeru gaji wono gak sedih tunggal tekan tunggal hati Parane sedaya sampeyan iki gak ngalami Joko lan Tejo tapi kok jane gesang jujur duwe sari kang sawu kok jalan Wes lho, benten manten sing sitok. Kuwi sopo ngimo mantoko.